Saged mati rahayu Rahayu Eyang sepatane iki muji syukur kelawane Gusti iso digawe kesempatan meneh iso ditake aku tirakat kudu kabur. Eyang Dadi sing jenenge tirakat kuwi tegese utawa maknane kuwi sajrone dhewe iki ning alam sing sunyi utawa sing sepi kuwi ya. Eyang Karena apa? Alame sing suwung kuwi tegese lumakune babakan lakune batin ya. Piye carane nemokake sejatine pribadine kalawan apa? Kalawan sejenenge lelaku mlebu ing alam kang suwung ya. Eyang Jajane ora ditujuan ananging sejatine kanugrahan sing diolehake ya oleh ketentreman ya. Dadi piye carane dhewe iki ngedoh sawetara saka ramene gebyare donya ngono ya. Eyang Supaya ngerti babagan urip lan panguripan pengalamane tirakat supaya duweni kesadaran tegese iso duweni kekuatan iso ngerteni babagan tegese makna ning alam sajroning suwung ngono ya. Eyang Kalawan sing jenenge tapa brata utawa nyepi utawa nyuwung kuwi mau ngono ya. Dadi nek kono dhewe kuwi padha karo secarane ngintrospeksi diri ngono ya. Supaya nek deleng marang pribadine di pengalaman iso ngatasi babagan solusi uripe kelawan pemikir ade ngono ya. Dadi carane nemokake babagan suwung ki mau pancen iki butuh keselarasan sing jenenge batin ya. Karena iki lelaku di jiwa supaya apa ora duwe rasa was-was, rasa wedi, rasa samar sing duweni apa ming rasa kepengeranan ya. Makanya nek wong lelaku suwung kuwi mesti bakal oleh sing jenenge ketentreman lumantar lelaku suwung ki mau bakal iso ngajarake para pribadine babakan aku disebut ki mau kalawan ketentreman iki mau wis ora dirasa was-was lan sabar ya. Dadi pengalaman sing ora kepenak secarane sing nyusahake kuwi malah dadakake kekuatane karena apa? Ngerti babakan hubungane donya kelawan sajrone ing sepi kuwi ya. Makanya dalan suwung kuwi dadi dalan sing pancen dilakoni kanggo wong sing bener-bener nyerak kalawan pangerane iso ndadekake keselarasane babagan lakune ngono ya. Dadi ora gampang kepincut kebiare isine donya ngono ya. Lan wong sing lelaku suwung ki mau bakal nemokake sasmita tanggap kelawan sasmitane alam ngono ya. Popne jaman saiki iki wis nyata jamane akhir zaman sarwa wis cetha apa kanggo mabiat ning alam donya ngono ya. Dadi saiki iki wis ketok babagan rusake carane bumi pertiwi iki ibarate rusake ning daratan lan lautan ya. Karena apa? Karena tidak tanduk perilakunya manusia ya. Makanya orang sing jenenge musibah begitu sing jenenge bencana alam ya. Supaya apa? Gusti Allah kuwi Gusti Pangeran sing Maha Kuwasa kuwi negesake kelawan sakabehane makhluk sing ana ing alam
moyo podo atau bumi ke khususnya manusia ya. Jihang. Terkait sebagai bencana kui mau dan daki ujian dan daki pepilih kelawan Gus Didi ya. Tadi kenapa ngerti ujian ini Gusti Allah semua kuasa kui tumrap menungso dan bumi ini supaya menungso kui nalikane kena sejenenge bebendu utawa musibah iso ngucap sejenenge inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya. Ngerti sak temane kabeh kuwi kagungane Gusti. Ya karana Gusti bakale bali kuwi ya. Bakale kudu tawakal anggone ngadepi ujian utawa musibah kuwi ya. Makane aja pernah sira ngrasakake siramu aman karena sejenenge penguasane langit kuwi ora bakal secarane kayak sejenenge pacupan orang liya kanggo nujuake dalan kan bener ya. Beres ya. Dadi nek rumoso aman siramu ngerteni dulunge sing duwe langit kuwi carane ora bakal siramu kuwi dipangan kelawan bumi. Nalika bumi kuwi bakale kedadian gempa sing gede ya. Jadi siramu bener-bener pituku manekes kelawan siku kuwasa kelawan manekuke ngono ya. Dadi nek gempa bumi sing bakale gede kuwi utawa sing jenenge kiamat gambaran iku nek siramu kuwi teguh imane mantep manekune karo sing kuwasa kuwi bakal dikai aman ora bakal ketelen bumi ya. Nek sing duwe rasa was-was, rasa samar, rasa kuwatir ada karo pangerane ya kuwi bakal malah ditelen bumi ya. Dong ya. Makanya iki 2020 temokane 2026 iki kuwi khususi karena di papan panggonane ning wilayah Jawa Tengah. Ya kuwi wilayah Purworejo, Cilacap, Wonogiri, Jogja, Semarang, asalane kudu ya. Kuwi rawan ana sing jenenge gempa ya. Jadi kodene daerah Semarang, Salatiga kuwi pusate gempa besok ora ada saka sing jenenge apa penting ya. Maka wis ditemokake ana sesar ning sajroné apa penting ya. Adake nek menungso wis duweni iman mantep marang sing kuwasa kuwi bakal merakan cilaka nalika nek besok ana gara-gara ana gocange obahe bumi ya. Dadi iki ora rawang, ora nglamal, ananging maca sasmitane alam ya. Makane wilayah Jawa Tengah sing rawan ya wilayah sing tak sebut iki mau ya. Daerah kan dibae mau kabul. Ingkang kasebat kalawa daerah Wonogiri, Jogja, Cilacap, Semarang, Salatiga ya. Ada Purworejo ya. Kali Purworejo Ini daerah rawan gempa ya. Makanya persiapan 2020 turu mekane 2026 persiapan wilayah-wilayah sing tak sebutake iki ya muga-muga ora kedadian wong jenenge iki gurmaja sasmita alam. Ananging besok sing nyatakake buktekake ya penguasane Gusti. Nek kawula titah samantah kuwi mengke Jawa mantah ngono ya. Utawa maca kahanan. Ora beda kaya dene BMKG ya. Nek BMKG nggunakake alat jenenge dienggo nonton. Nek pelaku ahli batin sing ditonton lumantar sasmitane ilham sing tampa ya. Makane kenapa kok kedadian kowe mengkono kuwi pancen manusa kuwi wis akeh sing gawe rusak. Akeh sing rusak alam, penambangan penebangan liar. Lah sampe itu rutin ya. Gunung-gunung pada tiga karena
wit-witan padha Tegang. ditegoni ngono ya. Nggih yang. Laut padha diuruki ngono ya. Nggih. Mereka apa? Kepentingane menungso sing goleki sing jenenge Mas Picis Raja Brono. Rondo ngono ya. Nggih. Makane kesempatan iki tak kandhakake karo sliramu syukur bagi iki iso dirungokake wong akeh. Tanda-tanda saspitane alam bakal ana kedadian gempa kuwi wis iso waca. Sasmitane wis cetha senajan durung kelakon kanthi nyata ya. Nggih. Ananging yo monggo kersa sing ngrungokake intine kene gur nyampe ake gitu ya. Nggih. Perkara tenan lan orane kemantu seku masa ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih yang. Makanya sekiramu pengen ngrasake aman kalawan isine langit lan bumi, siramu kudu nyawiji kelawan Gusti ngono ya. Nggih. Supaya ngerti ngono ya. Nggih yang. Dadi besok nalikane ana gempa sing jenenge dahsyat utawa gedhe, paribasane akeh alame sing lebur. Karena apa? Pancen dandan ya. Nggih yang. Makane laku kaya begini iki ora gampang. Makane wong-wong sing mlaku ning dalan suwung berjalan rohani kuwi kudu akeh nyawiji manunggal kalawan Gustine lumantar akeh njaluk pangapunane lho ya. Nggih yang. Cara Islami yo akeh istighfar supaya dibuka tata lahir lan tata batin ya. Nggih. Karena apa? Sejauh istighfar kuwi iso dadi tolak balak ya. Nggih yang. Menungso diwajibake ikhtiar tata lahir. Menungso ya diwajibake ikhtiar kanthi tata batin. Supaya iso selaras seimbang antara lahir lan batin ya. Nggih yang. Ada usahane ikhtiare tata lahir batin ora diolah. Kuwi bakal akeh masalah niku uripe to ya. Nggih. Wong sing wis ngamalake lelakune tata lahir tata batin wae isake masalah uripe. Apa meneh sing ora gelem nindakake ya. Nggih yang. Ya kadang kala pancen menungso dicoba nalikane menungso dikei anugrah sing tan kinira kuwi kadang kala iso nglenakake ngelalekake kelawan siku kuwasa. Menungso diuji kelawan susah kuwi ngelengake kelawan siku kuwasa ya. Nggih yang. Makane sabejo-bejone wong kang eling ya wong kang padha ya. Nggih. Nalikane diuji, nalikane dikai anugrah, kuwi rasane padha wae kuwi ya. Nggih. Dadi guru kuwi makane ngaji palegan karepan Nusantara kuwi ora gampang karena pancen paribasane lelaku anggone belajar ora kok trimo paribasane ngapalake donga Jawa mantra ananging kudu iso nglakoni kanthi kasunyatan kang nyata ya. Nggih ya. Dadi ajaran iki ora kudu sak drema ngrungokake ning ora ngerti bicarane anggone nindakake ya. Nggih. Makane ya alon-alon jenenge ngaji ilmu kalawan laku kuwi pancen lumantar tuntunan ora iso ibarate mlaku sakarepe dhewe nek ora ana tuntunane ya. Nggih ya. Ngono ya. Nggih. Makane lumrah yen wulan-wulan iki akeh wong sing kesulitan kelawan uripe karena kahanan ekonomi, karena grantes pikirane, karena susah, karena peteng pikirane, sehingga rasane ora sedolah kalawan nyampung semas adik ya. Nggih ya. Kamangka manungsa kuwi nek pengen duweni derajat sing carane kamulyan
kuwi kudu iso ngedakake rasane kelawan kamulyane Gusti. Aja pernah rumangsa sliramu kekurangan. Gedekne rasamu, rasa suci supaya ora miskin. Dinding ya. Nggih ya. Lah kene iki ate pesenku jaman semono kudu kabul. Nggih, tesih kemutan ya. Apa wae kudu kabul. Nggih, nika menawi pengen sugih ten alam donya nika nggih kedah niku wau kedah manah niku kedah di mindset supados sugih sakabeh niku ya. Ya termasuk cukup yang ngono kuwi kudu ya. Nggih. Nanti rasane diolah. Nek pengen sugih ya rasamu digawe sugih. Nggih. Pengen cukup rasane digawe cukup kudu ya. Nggih ya. Lah kuwi engko energine dayane bakal berkahi kelawan totelan Lahir. karena batine wis disugihake wis dicukupake kudu ya. Nggih ya. Nanging nek batine sarwa kurang, sarwa melarat, totelan ini mesti ya kurang lan melarat ya. Nggih ya. Contohnya para penggawa, para pejabat sing ora manah sing ngetakake duwite rakyat kuwi tandane isih melarat karena rasane durung ketemu sugih ya. Nggih ya. Dadi durung tentu jaminan kasuge wong nyatane isih indahake kaya ngono ya. Nggih. Ya. Nggih ya. Beda karo wong sing trima ing Bandung nampa peparingi Gusti rezekine ya bakal lumintu senajan paribasane pas-pasan ananging tetep tansah ora kekurangan ya. Nggih. Ya. Nggih ya. Nek menungso sing dicoba kelawan kekurangan berarti ngolah rasane durung tekan ibarate pikirane lan rasane isih akeh kemelaratan ya. Nggih. Ya. Nggih ya. Makanya diniati menungso kuwi kelawan dharmane urip kudu gawe kemanfaatan endi sing iso didharmakake endi sing iso disedekahake mbok bondo bau lan pikire ya. Nggih. Dadi sing jenenge sedekah kuwi ora bermelulu babagan materi, babagan bondo, ananging pikiran lan tenaga yo iso endi sing mampu ngono ya. Nggih. Akeh lah ukurane gon babagan materi ngono. Leres ya. Ngono ya. Nggih. Makane kesempatan iki anggone lelaku siramane kene wis dikeki sing jenenge tuntunan jajane kare nglakoni kuwi ya. Nggih. Senajan para kadang para siswane karena ada jarake ora iso mesti saben wulane teko. Sing penting amalane lelakune dijogo lan ditindakake kuwi ya. Nggih ya. Aku nek wis ketata lahir batine kuwi lelaku tirakat dadi pendoa-pendoa alam mesti wis kepenak rasane ya. Nggih. Ane kedapuk dadi pendoa alam kok isih ribet babagan kahanan yo ora bakal ditampa Tuhane. Ibaratnya maksa dongane dudu donga sing kasunyatan karena dongane isih paksan ya. Nggih. Ya. Nggih ya. Dadi ngono kuwi makane setara waktu iki digawe sing kepenak piye anggone ngolah cipta rasa karsane dhewe pribadine kudu akeh jaluk pangapura kelawan Gustine utawa istighfar mau ngono ya. Nggih ya. Bicarane ngapura marang pribadine, marang pasangane, keluargane, salah kadange, masyarakate lan alhane kanggo tata lahir ugi tata batine ya. Nggih ya. Nek kira-kira akabeh kuwi dijalani pangapura tematan laku niku mau kuwi bakal kebuka dalan kang padhang ya. Nggih ya. Njaluk ngapura marang pribadi dhewe ra iso. Apa nek buka jaga sing manika warna ya. Nggih ya. Ngono ya. Nggih. Tambah cita wejakane kabur. Nggih. Ya, kali iki wis cukup setara wektu ade bacutake ya kok tindakake lelaku tetep bae kudu kabur. Nggih ya.
Saku cepati Rahayu Rahayu